Omah cekli ana pojokan dalan kuwi wis ora angker. Suwalike malah katon nyenengake. Nanging ngertiya ana sing tunggu senengane nggodha pisan. Maune omah kuwi ora pati mepet dalan. Nanging bareng kena proyek pelebaran dalan, omahe dadi mepet dalan. Sadurunge ana proyek mau, platarane rada jembar lan ing kono ana wit tanjung kang ora patiya gedhe. Sawise pelataran keterjang dalan, banjur dibangun ruang tambahan kang saiki dadi ruang tamu. Lah ya ana kono mau biyen tukul wit tanjung. Wektu wit mau isih urip, ora tau ana gangguan apa-apa. Bareng wit ditegor, akeh kedadian-kedadian kang nganeh-anehi. Tau keprungu suarane wong nangis, nanging yen digoleki banjur ilang dhewe. Malah tau putrane Pak H kang cilik dhewe nalika lagi sinau ana kamar tamu, awake dadi klebus dadakan. Krosane digrujuki banyu saka dhuwur kang ambune ora karu-karuan. Wong saomah banjur goleki ana dhuwur omah, nanging anehe ora ana siji-siji gending kang bolong. Mbake bocah mau kerep ana kang ngawasake dheweke yen lagi ngilo, nanging yen ditoleh sing ngawasi wis mak glipet ora katon. Kedadian sing mangkelake uga tau dialami. Lan marai keluargane Pak H dadi rame karo nggone Mbah S tanggane. Sing marai rame ora liya ya sing tunggu. Saben wengi omahe Mbah S kaya dikrutuk krikil lan arahe saka daleme Pak H. Suwalike daleme Pak H saben wengi uga krasa dikrutuk krikil kang arahe saka daleme Mbah S. Bareng digolekake wong pinter, banjur ora ana maneh omah kuwi dikrutuk krikil. Keluargane Mbah S rukun maneh karo keluargane Pak H. Kedadian kang paling medeni dhewe dialami kancaku A kang uga putrane Pak H. Wektu kuwi kira-kira lagi jam 11 bengi. A arep nggarap tugas nggawe clipping, awake krasa ogah-ogahan. Kamangka kudu ditumpuk sesuk. Gandeng jengkel malah banjur ditinggal turu. Jam 12 bengi, dheweke tangi amarga kancane cah papat teka. Mung butuh arep mbukakake lawang kanggo kancane. Kamangka priyayi loro kuwi ora pirsa ana tamu kang teka. Dadine nalika A mbukak lawang wengi-wengi, mung dikendelake wae dikira A lagi nglindur. Rumangsane A, dheweke ngancani kancane mau nyambi gawe clipping karo omong-omongan. Kancane yen dicak ngomong yo mangsuli, nanging mirenge bapake lan ibune mung suarane A. Bu, kok bocahe malah ngomong-ngomong dhewe? Sawetara suwe oleh padha omong-omong, kancane wong loro pamit arep menyang kamar mburi. Dadi, nanging ruang tamu kuwi kari wong telu. Kanca liyane menyang endi? Sawise ditunggu suwe kok kancane sing neng kamar mandi mau ora teko-teko. A banjur arep niliki nang mburi. Suwe nemen. Bareng ning mburi, aku mun kok lawang mburi sing biasane kanggo dalan ning kamar mandi isih kancingan. Dadi ora ana wong kang metu utawa pancen sing ning kamar mandi wis bali. Lewat endi mau? Angira menawa kancane loro mau iseng padha dheweke. Bareng digoleki ning kamar-kamar liya kok ya ora ana. A banjur bali ning ruang tamu, nggone kancane sing loro liyane mau. Terus dheweke ngetokake motor arep goleki. Nanging sing gumunake, sadurunge dheweke numpaki motore ning kidul omah, ya ning kidul ruang tamu mau, dheweke krungu kancane padha cekikikan. Nanging aneh dheweke kok terus wae bablas numpaki motore arep goleki. Sawise tekan sak kidule kuburan, banjur bali ngidul maneh, terus mandek nggone tukang becak padha parkir.
Loh, kok wis padha turu kabeh? Ananging kono tukang becake wis padha turu kabeh. Kepeksa dheweke nggugahi arep takon apa ana kancane kang liwat. Pak, tangi dhisik, Pak. Arep takon. Ananging wangsulane tukang becak mau ora meruhi wong liwat. Ora ana le. Kawit mau sepi, ora ana wong liwat babar pisan. A terus njaluk rokok. Dheweke ngrokok ning kuno entek satu batang. Duh, lah nang endi bocah-bocah kuwi? Wis, balik wae lah. Bubar kuwi A bali ning omah. Ning omah kancane sing cacahe papat mau wis ana kono maneh. Wis kok ngendi? Le, Nanging A ora takon Wis lah. bocah papat mau padha sing penting meneng endi. rampung. Dheweke terus wae cerita Iki karo lho, kancane mau berita sinambi sing tak goleki kliping. mau. Nganti kliping mau rampung. Bapake saka jero kamar gumun. Bocah iki kok ora Kawit mau anake kok leren-leren omong le, dhewe. Bapake banjur niliki ning ruang tamu. Sopo to kancane? Ning kono pirsa A mung ijenan. Bapake banjur takon. Lho. Kowe omong-omong karo sapa le? Kawit mau kok omong-omong dhewe. A mangsuli. Lah ya karo kanca-kancaku iki, Pak. Iki lho. Dheweke omong mengkono karo nudingi ning sisike. Nanging sing ditudingi mau jebulane ora ana apa-apa. Mung bayangane dhewe kang ana tembok. A kaget. Dheweke banjur niliki ngarep omah, ning kono katon isih ana motor kang mau dianggo goleki. Wong. A cerita marang bapake apa sing wis dialami. Kanca-kancaku mau menyang endi? Kok ujug-ujug ilang kabeh? Miturut Pak H, Sing nunggoni kowe mau pancen sengaja ngancani kowe melek. Dheweke membo dadi kancamu, amrih kowe ora wedi. nyatane kliping mau kang maune durung digarap sidane bisa dadi lan Wah. sesok bisa dikumpulake. Dadi mau bengi aku dikancani danyange omah iki.